Rene ya. Rene ya. Nyapa kok dolanan pialane kakak iki? Lah. Lah piye to Mas karo omong iki? Mas, Allah. Lah iki nyapa kok mau potel? Sing ngomong potel sapa iki? Hati. Malu hati iki lho. Kok iso malu hati? Iya to Mas kok iso dipotel. Lah iki malah diklentek pisan iki sing juara. Satu teko Blitar kae iki. Ndi? Nyapa kok mau klentek iki lho nyapa? Nyapa? Lho, jatuh. Yo pintere gantenge. Sapa sing ngongkon ki mau? Sapa sing ngongkon? Lah, wes cuk. Le, iki gak oleh lah ya diklentrek ya, ditugel gak oleh lah ya. Seneni ya, mesakne kakak iki pialane kakak. Iki juara 2 pasan iki gak oleh lah ya. Sesuk kuwi ya gak oleh diklentrek ya. No ya. Gak oleh diapakne le. Gak oleh diklentrek. Sesuk adik ya melok bal-balan, adik enjo bal-balan entuk piala ngene iki.